Emang kamu pernah ngasih aku apa? Coba sebutkan satu aja. Manuk sandok-ndoke ya, yang udah kamu berakot sampai-sampai telur aku hilang satu. Itu aja kamu udah lupa. Kamu buta ya? Aku nggak buta loh ya. Lebih baik kamu buta selamanya. Jadi kamu nggak rakus ya. Jadi gak usah telepon lagi ya. Aku nggak pernah nelpon. Enggak telepon gimana? Orang kamu telepon terus pagi, siang, malam. Sampai-sampai ketahuan istri aku. Istri aku sampai marah berat. Hingga dia gak mau dikeloni lagi sama aku. Itu gara-gara kamu. Kita tinggal bikin anak aja, kita atur jadi keluarga baru. Orang kalau ngomong asal jeplak. Emang gampang bikin anak, bikin keluarga baru. Aku udah loyo ngatasin kamu, aku udah gak kuat. Kamu mintanya macem-macem, kamu minta perlakuan yang aneh-aneh. Kita diperlakukan kayak gitu. Lah yang minta gaya berdiri, gaya nungging, gaya tengkurap, gaya terlentang, gaya kodok, itu kan kamu. Lah aku gak kuat lagi, gak sanggup lagi ngatasin kamu. Kamu terlalu agresif, tau gak? Dah sekarang kamu minta apa? Kamu maunya apa? Bunuh diri. Nggak usah bunuh diri ya. Kamu udah banyak berbuat dosa ya. Jadi kamu belum sempat bertaubat. Maka dari itu kamu mulai sekarang bertaubatlah ya. Sebelum ajal menjemput. Makanya kasih sayangin, jangan cuma buat anak, buat anak, buat anak. Kasih sayang itu hanya untuk anak dan istriku. Bukan buat kamu ya. Jadi lupakan saja hubungan kita. Biarkan hubungan kita ini ya menjadi kenang-kenangan buat kita berdua. Terima kasih kamu sudah memberikan apem yang tebal, manis, legit buat aku. Ternyata apemmu itu enak ya, gurih. Ya jadi terima kasih. Jadi mulai sekarang kamu jangan cari aku lagi. Oke? Alah, paling mampu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep toh. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambut rasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne ya ngaceng sendika dawuh lho. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambut rasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambut rasi? Gayamu paling mambut rasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Aku ki dadi wong wedok ngene iki bingung ngontek beras entek gula entek urung bayar SPP anakmu kreditan motor apa-apa. Nyadong kok 50 tak ngono ki jane karepmu piye. Wong lanang kaya ngene iki aku ora betah dadi wong wedok nek kok golek utangan terus. Aku ora iso. Sing lanang gak iso nyauri kur menenge. Oh. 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 Dong kita deloke bengi iki sing sugih ibu-ibu. Kuwi sugih. Wong lanang ketok melarat-melarat. Tobat tau. Ibu-ibu ketok sugih-sugih, wong lanang melarat-melarat. Ngene iki nek sing ngomong, cangkemmu ora penak lho, Run. Kok sing sugih ibu-ibu lah deleng wong lanang pancet ae kupluk ireng tok wae. Putih ya jajane wong umroh. Kumpluke pancet ireng tapi nek ibu-ibu umpama aku ra nganggo celana mesti ketara dawa Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Mau ngeres. Wah, ning omah iki aku dodol tempe mendoan. Wus. Wah, jenengan ra tau ngrasakne tempeku to? Tempe. Wah, jenengan ning ngrasakne. Mumpung dereng kebacut ampun. lah ngopo? Tempene bosok, Pak. Bisa.
Kula kenal kalih Eka niki teng pasar ceritane riyen. Iya, ceritane. Mriku dodol tempe, kula dodol manuk. Lah manuk kula mabur notol tempene Eka, klenger, Pak. Ngungkuli corona. Mergo tempene bosok niku wau, Pak. Pun jenengan nek ditawari tempene Eka, ampun. Iki ora sangang memberitakan kabar hoak kuwi jenenge kan jatuhkan apa jenenge daganganku. Ora, pokoke aku kudu menyehatkan bangsa. Lah Pokoke bangsa iki ora entuk mangan tempemu. mergo Bosok tempene. Lah salahe manukmu sing dridis kok. Lho. Ngerti tempe tak dol kok ditotol. Pokoke takon nginguk tok kok jano kok. Mbak, masak karo ijlik ini enak ketoke. Iki to malah cengengesan. Iya, apa meneh terus diumbulin tumpang kompor, Mas. Jan mau wening wi. Terus jemput kamu ke selomot geni. Lho, kok jaran. Yo ngalah, enak, Mas. Enak dengkulmu melocot kuwi. Awakmu saiki kok sombong men to. Dicat gedhe mben lho. Aja neh dibales. Dibuka lho ora. Aku iki kerja leng-celeng. Mbok kira aku ning kene iki dolan. Lho, kok jaran malah nyeleng-nyeleng nih. Lah rumangsamu sing kerja ya apa kowe tok? Aku lho ya kerja. Tapi mosok ora enak wektu blas. Lah, kowe lho, dapuranmu lho. Diamput. Kok teko dapur barang to. DM aku mbak aku ngono ki meneh butuhe tok arep ngutang dhuwit. Lah terus apa lho sing arep utang duit kowe iki? Aku lho wis bayaran nyapa golek utangan. Rupa kaya tutup ompreng e. Rupa kaya tutup ompreng tapi ngangeni le. Mbak, aku arep takon, definisi cowok ganteng iku sing piye to menurut sampean? Definisi cowok ganteng menurutku nomor 1, gelem pacaran karo rondo. Nomor 1, gelem pacaran karo rondo. Iya. Sing nomor 2, Mbak? Nomor 2, seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Wah, bakal ngentekno duit iku, Mbak. Lah sing nomor 3, Mbak? Nomor 3, seneng traktir makanan karo rondo. Seneng traktir makanan karo rondo. Iku biasane rondo sing lowem ngono iku ya, Mbak. Senengane mangan ae. Lah sing nomor 4, Mbak? Nomor 4, fix no debat. Kowe ganteng menurutku. Lah kok iso ngarani aku ganteng iki piye? Nek kowe seneng karo rondo, seneng traktir rondo, seneng ngejak shopping rondo, wis dijamin no debat kowe ganteng. Alah, gak ganteng ya ora apa-apa, Mbak. Bandane akeh. Tumpak iki harum. Sampai ana ketok seneng. Karek delok-delok to tumpakane. Kari numpak dadak leren delok kesuwen. Kae bojone barang apa ya haram? Lah nek kuwi ya beda cerita. Kok tumpaki? Bedane apa? Bayar dhisik. Bayar dhisik bayare nek aku. Wong padha penake dadak bayar. Lah nek wong wedok niki nek nganggo androk iki kan penak. Kok penak? Sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari ngonten iku. Ya iki. Lah jenengan kaya gatekke kula nggo androk iki ngapa? Ya aku ki menggagas saiki iki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngapa? Aku ki wis tuwa titis. Tua napa? Tua kapuk. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk, ngisor ejek ngamuk. Ora. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe tole sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoane, Gus. Kowe iso apa ora? Iso ta, Kak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe tole sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Nak Surabaya ki Ayo. kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon.
Aku ki dadi wong wedok ngene iki bingung ngontek beras entek gula entek urung bayar SPP anakmu kreditan motor apa-apa. Nyadong kok 50 tak ngono ki jane karepmu piye. Wong lanang kaya ngene iki aku ora betah dadi wong wedok nek kok golek utangan terus. Aku ora iso. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah kowe iki nyapa ngatur uripku? Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mau urung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Gendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul lho nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Lah tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Kowe nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Oh, kowe sapa? Aku Nini. Adimu? Nunu. Lah bedane Nini karo Nunu? Nek Nini kuwi rada putih ngene iki. Lah ya Nunu? Nunuke ireng. Piye to? Ramudeng. Lah ya adikku ki adik kembar ki jenenge Nunu. Ki ramudeng ki jan. Piye ta saiki? Sik, iki genah-genah. Iya. Jenengmu sapa? Nini. Adimu? Adikku pas kembar kaya aku jenenge Nunu. Lah bedane Nini karo Nunu? Lah ya nek Nini ki rada putih. Nunu. Nunuke ireng. Piye? Wah ki ramudeng ki. Bedane ora mung kuwi tok. Nek Nini kaya aku kan rada kempot. Oh, Nini ki kempot. Kaya Nunu. Nunuke tembem. Iki aja sumpah samplok ngono ki lho. Lah kowe iki omongke aku. Lah iki wong ciri khas. Awaknya selam nawang. Ulian menikah dengan suami yang tidak tepat. Maksudnya ini? Coba ya awaknya menikah jak Kim Jong Un. Bisa awaknya pilih jegek. Sing uyak mangsi di paon. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan yo kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya, lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi n, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, encer. Air mani encer ya. Air mani encer loh. Jenenge alim tapi rumah sama aku ki English Dictionary 18++ ta. Bi, solusine Bi. Pacarku wis tak titipi benih dienggo masa depan nih. Dadak njaluk putus to. Kuwi ra manah kuwi berarti pacarmu kuwi. Lah iya, padahal kuwi lho benih apik lho. Piye jal ngono kuwi? Sok nek rasa dititipi. Apa anu apa? Piye? Berarti enek wong liya sing nitip dheke, nggonmu dibuak ngono lho. Wo, tara yo delogok jaran nek ngono. Padahal kuwi lho benih apik. Anja. Alah, paling mampu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to?
Tapi yo ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambut rasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukane yo ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Aja macem-macem karo lobang sing mambut rasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikirne mambut rasi? Gayamu paling mambut rasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat, mbok ngene-ngene kemaki. Kuwi kan pikiranmu. Kowe tanpa lubang sing mambut rasi ki lho hidupmu hampa ya kaum lelaki. Sadar. Wong lanange uripe hampai mergo gak duwe dhuwit lho. Plonga-plongo tolah-toleh. Anjay.